Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma aradalan in dalam sumangsa ngersaake sapa Allah taala, Allah taala ibroza haqiqatihi ing martelake hakikate Kanjeng Nabi Al-Muhammadiyati kang bangsa den puji, wa itharahu lan martelake ing Kanjeng Nabi jisman hale rupa jisim, wa ruhan lan ruh bisuratihi kelawan bentuke Kanjeng Nabi, wa ma'nahu lan sifate Kanjeng Nabi. Naqala mongko mindah sapa Allah taala hu ing nure Kanjeng Nabi ila maqarrihi maring panggonan tetepe nur, min sadafati Aminatuz Zuhriyah saking kandungane Ibu Aminah Zuhriyah. Jadi ketika Allah taala menghendaki untuk menampakkan hakikatnya Kanjeng Nabi yang terpuji dan memunculkannya sebagai bentuk jasmani dan rohani dan pengertiannya, maka Allah memindahkannya ke tempat menetapnya ruh. Di mana pindahnya? Yakni di dalam kandungan Ibu Aminah Az-Zuhriyah. Wa khassaha lan nertentokake ha ing Aminah sapa al-qaribu Allah zat kang paret, al-mujibu kang nyembadani, bi antakuna kelawan yintah ana sapa Aminah iku umman dadi ibu li Mustofahu kaduwe Kanjeng Nabi kang den pilih Allah. Wa nudiya lan den undang bis samawati ing dalem pira-pira langit, wal ardi lan bumi, apa bihamliha kelawan ngandungi Aminah, li anwarihi maring piro-piro nure Kanjeng Nabi, adzatiyati kang bangsa zat. Dan Allah zat yang maha dekat dan maha mengijabai doa. Allah mengkhususkan Aminah menjadi seorang ibu dari makhluk pilihannya Allah. Diserukan atau diumumkan di langit dan di bumi bahwa Aminah mengandung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sobalan bronto sapa kullu subbin saben-saben wong kang bronto, lihubu binasimi sobahu maring ceritane Kanjeng Nabi kang den serupa ake silir-silire angin kang saking arah wetan. Wakusiat lan den hiasi opo al ardu bumi ba'da tuli jadbiha ing dalem sakwise lawase garinge ardu, minan nabati saking piro-piro tetukulan, holalan ing bondo pepaes sungdusiyah kang bongso sutro alus. Dan setiap orang itu rindu pada hembusan angin sepoi-sepoi yang basah di pagi hari. Dan setelah lama gersang, bumi dipakaikan sutra halus dari tumbuh-tumbuhan. Wa aina'at lam dadi mateng opo athimaru wah-wahan, wa adna lan markake opo asyajaru wit liljani maring wong kang ngarepake janahu ing ngunduh thimar.
buah-buahan itu menjadi mateng, masak, dan pohon-pohon itu mendekati orang yang akan memetik buahnya. Wa natokot lan bisa ngucap bihamlihi kelawan dan kandunge Kanjeng Nabi opo kullu dabatin saben-saben rojo kaya li Quraisyin kadwe suku Quraisy fifisohil al-sudi kelawan fasih-fasih piro-piro lisan al-arabiyati kang bangsa Arab. Dan setiap binatang melata dari suku Quraisy itu bisa berucap atau berkata dengan bahasa Arab yang fasih, bahwa beliau sedang dikandung. Wa kharrat lan runtuh rubuh opo al-asirratu piro-piro singgasana wal asnamu lan piro-piro berhala alal wujuhi ingatase raine kufar wal afdan piro-piro cangkeme kufar dan singgasana raja dan berhala menjadi tersungkur pada muka dan mulutnya. Ini singgasana dan berhala milik-milik orang kafir. Terus wataba syarat lan bunga-bunga opo wuhusul masyariki piro-piro hewan gesite tanah wetan wal magharibi lan tanah kulon wadawabuha lan piro-piro kegermetane masyarik al-bahriyati kang bongso segoro. Binatang-binatang liar dari tanah timur dan tanah barat serta binatang laut saling bertemu. Wahtasat lan nginom kelawan kedik sopo al-awalimu piro-piro wong alam minas sururi saking kebungahan kak sahumayahu ing sak gelase sajen kang yoni kebagusane Kanjeng Nabi. Wabushirat lan den bunga hake sopo al jinu jin biit lali zamanihi kelawan parke zamane lahiri Kanjeng Nabi. Wantahakat lan dadi rusak opo al kahanatu piro piro juru badi warohibat lan wedi sopo ar-rahbaniyatu piro-piro pendeta. Terus seluruh alam meneguk gelas-gelas kesenangan dan para jin diberi kabar gembira dengan dekatnya masa kelahiran beliau Kanjeng Nabi. Sedangkan para peramal, juru badi itu peramal menjadi binasa dan para pendeta itu menjadi ketakutan. Walahi jalan warto-warto bikhobarihi kelawan kabare lahire Kanjeng Nabi sopo kullu khobarin saben-saben wong kang alim khobirin kang waspodo wafihula husnihi lan ing dalam sifat baguse Kanjeng Nabi tahu dadi bingung sopo khobarin. Dan setiap orang yang pandai dan ahli waspada saling membicarakan beritanya dan himpunan kebaikannya yang membingungkan alam menjadi geger nih. Wa utiyat lan den rawi sopo ummuhu ibune Kanjeng Nabi fil manami ing dalam waktu sare fakila mongko den dawuhake laha marang ummuhu inaki opo inaki sak temene sira iku kod hamalti temen-temen ngandung sapa sira bisayyidil alamina kelawan Kanjeng Nabi kang dadi gustine wong alam kabeh wa khairil bariyati lan luwih bagus-baguse makhluk.
Dan ketika ibunya beliau Siti Aminah tertidur, itu bermimpi dan dikatakan kepadanya bahwa beliau itu sedang mengandung seorang pemimpin alam dan sebaik-baiknya manusia atau makhluk. Wasamihi lan ngaronono sapa sira hi ing sayyidil alamin ida wadati ing dalem nalikane nglahirake sapa sira hi ing sayyidil alamin Muhammadan ing asma Muhammad li annahu krana temen setuhune sayyidil alamin iku satu hmatu bakal den puji apa ukubahu pungkasane sayyidil alamin. Dan dalam mimpi tersebut juga disampaikan kepadanya bahwa ketika Siti Aminah itu nanti melahirkan, maka untuk memberikan nama kepadanya berupa nama Muhammad, karena nama tersebut atau manusia yang dilahirkan tersebut akan menjadi orang yang dipuji baik dari awal sampai akhirnya.